Sepiro bangkamu porong hati-hati tempiling gudil gaya lumajang meledros utekmu. Wah, sing hati-hati le. Sikoro sangcut mergut ngembat watang ngeraposo mungsu sangkep jojo kantaran pau sayakti wong dingolino prateng lampus sirna matyaning palukun ing wah ngregancang ana matyaning ora nenggono sapa iki tambuh marang aku bali takon sapa haranmu wah atalah tambuh marang aku kaseting sang prabu susarmo tumenggung maesa kurdo tumenggung maesa kurdo iya sapa jero Atmo jenderang Wirodo kekasihku Raden Waratsongko Waratsongko kapornyoto Waratsongko endi adimu sing jeneng Utari dadi beoning ngertu Gusti ku Prabu Tirta kumalancang biyen tinulak saiki mbacutake lagu kasembatan sedane ngaratku patunisa nglangkai banging Waratsongko babuh arep opo wani marang aku aja ijin ayo ngebiyo bareng moro Babu, babu, keparat siro rat songko, maju wasona deni. Palakan nyoto siro prawiro suge kendel pondo wani maeso
Mas Ganja. Chandrasa. Thank you.
Tanggor kowe le. Markanen Patim. Ayo, Adil. Wah. Jabang bayi, wah tak kira kuburan melaku, jebul menungso ngendek lakuku. Kowe mbojo sia-sia mas, sia-sia piye? Sing tok getak mawala tanpa rupa ya perjurit, tok dodok kena ling ngrasake bareng kowe mara ngaya ya terus getak nganti maut sak gaman-gaman iki mesake ling ngelusi mas saking sing ora umum nek lumrahe wadya belum maju kuwi nyandak gaman ya mung siji apa kae-kae iki loro lah kok gaman sak warung digowo kabeh kuwi jane iki arep perang war padha keris. Lu ya sabab saka prigelolah gegaman kok. Nek cara nggonmu nggo gaman akeh iki ora umum, nek cara nggonku wis lumrah. Nek ora pinter nyekel gaman tidak mungkin membawa sebanyak-banyaknya, Mas. Wah, cara melayu. Kowe apane karo tak getake mau? Iki sedulure IP. Wo, IP-mu to? Iya, Margo kaya adine tak pek. Ning ngono ADP. Iya mongko jane ponak aku dhewe. Piye iki, Dik? Mulek kaya entut. Jenengmu sapa? Tambuh marang aku. Raden Tumenggung Marga Tirta. Marga Dalan Tirta Banyu. Anak putune Plumpung iki. Marga Tirta, Marga Dalan, Tirta Banyu iki bener iki dalaning penguripan sabab dalan banyu, banyu iki penguripan. Ya nek ora sat. Cerewet. Ayo ngaku mumpun tak tabuk sirahmu. Wong kok plengah plengeh ya apa aku iki plengehamu apa piye? Aku mau kira tesno karo kowe. Ah, jangan ah. Oh, tak patak watu raimu kowe, Dik. Aku mlengeh iki pancen wis dadi watake kok. Iki hati dalam wirada. Temenggung Yudhawala celeng. Wo lala ya. Dudu menungso to iki. Temenggung Yudhawala celeng ha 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 ha. Temenggung pangkatku Yudhawala jenengku celeng tak padhake raimu kuwi. Ha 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 guyuku ngono kocluk. Oh aku ora sudi dipadhake celeng mas. Ala ki rak sabab durung permono olehmu nyawang. Aku wis Sri Gunung lho. Sri Gunung iki piye? Didoi elek ning cedhaki manis mas aku iki. Wah, ngapike awake dhewe. Kowe iki didoi kaya munyuk. Dicedhaki kaya cenguk. Oh, bosen urip wong iki. Ayo ndi Prabu Mangsah Pati kon tanding karo Marga Tirta. Hah? Kedhuwuren kowe mungsuh Ratu Gusti ku. Ayo sing elek dapur iki tandang ngono. Kowe nek kena tak iman aja mbacut tanding karo aku ya Mas ya. Tanganku tengen iki kuburan.
kiwa iki neraka. Ora wedi. Kaya ngopo katik dayamu? Pamito karo bojomu sik. Ninggalo alamat. Nek sewanci-wanci mati genah lekku ngrukti lekku ngirimke layonmu. Sing mati aku apa kowe? Kowe tak eman gelem apa ora? Gelem ta gak? Gak gelem ta? Iki. Wong bongol kok diwarai. Wah, kemendel-kendel bocah iki. Kok nabok sirah. Ayo mungsu maraku. Sepiro banggamu? Porong ati-ati. Tempiling gudul gaya lumajang mledros utekmu. Wah, sing ati-ati le. Ayo!
padano siang kuwi. Katengu podo warang den pecik besok hamendemo baris kang prayit noyo saronto wonging tuwara wati ing wah sapa iki tambuh marang aku Raden Utara sapa sira Warangka Trikarta patih Warahbala endi wong tuwamu aja ngrayang kancane Kanjeng Rama ayo aku ayo Rama gumlundung sirahmu mulih mungkari bathang kowe keparet hei aduh ah hei ya dadang awas ah rembok balemu kuwi ayo hambok Suramarta ajaib wah aduh ah lo ajaib mati ah tanganku tak jodoh parah Kata sumyar kuandamu barat Ah!